kagem dulur lanang kula mangga ande lumut. Si unyil jere. Nyilu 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 nyil. Oh nggih. Unyil usra.
Kayak karo sama. Mangga Pak Sarno. Mangga. Cewek gaul. Rama Sarno kali Rama Slamet mangga. Mriki depan sih Rama. Mriki lah. Pancing. Anu lho kenyok banget. Juga dia senengan dhewe. Mangga mriki Pak Slamet tak pancing. La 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 la. Ibarat kembang kuwi isi wangi, ibarat tepung kuwi pancen legi, akeh tawon sing padha nyedhaki ngisep sari sarine kembang melati. Oleh Mas di sore. Cewek gaul yen guyu untune kisul saya pantes yen nganggo rok sadengkul. Cewek gaul ngisor dhuwur pancen gaul yen lumaku pokoke mantul-mantul.
kanggo Kang Ripon mengko ditunggu tembange biasane Roro Jaira. Yo jarum Ika. Ayo yo. Asik. gosake. Lah, nyuruh kepenak malah. Kayak golek denit yang nang denit nang pos Banyumas ngono lagi sekolah ya ki. Asik. Monggo kagem nyuwun Bapak Slamet, Bapak Jono, tembange Rondo Banyuwangi.
lah. Tetep ora lah ya. Yo. Perawan rondo gak peduli. Aku tresno rondo Banyuwangi. Atur suwun Bang Ambar. Asik. Ayo saksi marati yen sinawang tapi ojo widodari andeng-andeng ono golong arek ayo sapa jenengmu sapa nduk jenengmu wong ditakoni ngono bae. Oke, siap. WA. Rondo iki. Rondo seksi Banyuwangi. Bokong gede. Juga hati. Sor mergowo. Aku durung pernah dibuka loh Ki. Apane gane? Apane ya? Sing urung tau dibuka. Muntulane. Hah? Muntulane. Muntulan. Apa randana muntulane? Masa sih? Ae siwil. Kocak gemblunge. Cemeng ae mburi. Perawan rondo gak peduli. Aku tresno rondo Banyuwangi. Ayo siji maning kanggo kowe melas kanggo dulur lanang. Ayo iki kanggo Kang Ripon tembange Roro Jonggrang. Mengko sawise atur kanggo kanca. Samane muda. iki jogeti, Yo. Mas. Kowe nonton ngantuk. Lagi katul lili kon duet. La la la. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Nganggo
kalah perang mula kowe dadi wanita ojongan tobat dasar wanita keparang opo ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Roro jonggrang manuta sun pundhut Oke, satu tembang kali ini ada Kembang Arum Robo Lingga. Terima kasih buat rekan muda tentunya matur suwun. Selamat malam, selamat bersabit. Weo weo bang, weo weo bang, ayo teh. Mangga Romo selamat. Jolali lali, diwakili kene yo. Mangga. Ayo ya. Mendung peteng arep udan pupus klopo padha jejogedan sumila ing kukus Bromo ambarengi tumurune tresno dipungut biaya sing penting dene anu wis dipungut biaya kae sih mau masa sih kayak kepriwe kayak kon mengono parane apa ya genah iyalah masa ya lah ngene joget sekalian ya, gue maksudnya mau gampang sekalian ya gue yakin daripada nyumari kono kan dalane mandan lunyu iku lho maksudnya yang tadi kayak pagi kayaknya gue agak malah sekang anak lanang lewat kene iki dalane ya sekang kene ngene iki anak lanang ya dia munggah maksudnya kono wakil ya gelang kalung pancen rezeki ana sing maringi ya ki sayur kentang sambal bawang lalap kopi
sawer gelang kalung. Dal. An langsung budal sih. Wilayah penin. Anu dari si Jemani nggo bonus. Ayo Ika bareng-bareng yo. Gimana? Ayo Mbak Ika gimana? Aja lali, aja lali, aja lali, lali, lali. Ya ya. Melu joget. Asing asayo, asing arokon. Ya ya. Tresno aku. Janji pengen opo sliramu mong rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi. Jare serak ramane. Lagi sing enom sinom. Urung rampung mau urung rampung. Urung Diramani rampung, diramani. dirampung Jajal ki sing aja. enom suarane hae. Ayo ora pati pales ya. Iya iya iya. Keleng-keleng Iya. dadi saksi. Moga sliramu Moga sliramu ora bakal jane. Wewe donya ati doang bagus sing tak pikir-pikir. Jan iki sih jenenge nanggap dewek ya hae-haene kaya nura kaya udu rombongan ya ki. di Lombok Ki gelem. latihan ora mangkat ki wis genah banget. Oh, di Lombok gelem. Sini Niki Pak. ngapunten katur kagem Bapak Slamet Tarencang kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Monggo kita sareng-sareng kanthi ngojaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Kawasa kanthi hamlesan alhamdulillahirabbil alamin. Monggo kandhi atur sugeng dalu sugeng rerem sugeng pepisahan mugi saged pepanggihan malih wonten ing sanes wedal. Kita tutup sesarengan kanthi basa hamdalah. Panutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi